Nah, buntel sing rapi. Iso. Piye ra buntel wi? Iso. Nek tak dibuntel tak dijahit neh, terus dijitingi. Piye yo? Piye ra buntel wi? Wek. Buntel sing apik. Nah ngono. Terus sapa ora? Wek. Buntel. Piye to wi? Iso. Terus buntel neh, kok jiting nang kono nang jitinge wi. Buntel, dibuntel ditutupi ngepan anu. Apa jenenge? Panglaler. Tutupi, buntel. Buntel piye buntel? Kok ngono ta jiting iki? Jitinge akeh men ki piye nang jiting iki sok nyang kono, sok nyang kono ki piye ya iki? Tutup, buntel. Liye. Jiting kok ngono piye to iki? Ngono ta. Ngono tok piye to? Tetep jitinge sing apik. Iso. Piye to nang jitinge iki? Tutup ngene lho, tutup ngene, terus ditutup kene jitinge kene. Jitinge kene, dah buka. Ini. Nah, jitingi. Piye wi? Jitinge ra iso. Piye wi, sapa ra wi? Terus sing kono piye? Iso gak? Piye wi, koyo ngono wi. Ini. Koyo ngono piye to wi iki? Iso. Jitingi koyo kemeng lho, piye ra jitingi sapa ora? Iso. Jok kudu iso. Nang tok iki. Nggih, ngono tok piye to? Wong ngono tok piye to iki? Nan sing bener jitingi, piye iso gak? Iso. Nggih. Ngono tok iki. Ngono tok piye to iki? Suwek no. Sing apik ra jitingi ben gak diwong laler. Sing apik ra jitingi. Wek. Nggih, ngono neh. Iso ndele. Pangga ra iso ae panggan. Nen, terus piye? Iso. Lah ngono. Wis. Wek.